Saya perwakilan dari kelompok Kulon ingin menayangkan cerita anak desa. Masuk. Ini tahun-tahunan ranjang mana-mana terus. Jadi yuk nonton ya. Apa? Oh, gatsli. Locek jangpek. Nyedak-nyedak lho, nyedak apa iki? Oh, ana duit itu nyedak ra. Lah mbok wi paling sing jenenge Yanto Sudarsono e. Masa lho? Iya gitu. Ane kok wong kutho ngono. Sinten nggih? Apa leres iki griyane Pak Nocelek? Kambing, Bos. Oke. Rung-rung iki wedhuse mbok dol lah, Bos. Yo hargane cocok ya oke. Lah njalukmu lo pira? Kayane wong kandel tenan iki. Lah sidone pira lho regane? Dene gelem 850. Larangan, Bos. 1000 nek oleh. Jane wong goblok kok stres to iki. Menyang ade dhuwure. Lah gelem apa ora? Kino kaya iki, wong stres tenan. Wis karo ora. Yo wis oke no. Deal iki. Deal. Oke. Oke no. Beh, udah wedhus kok. Murah mentok iki, kan. Kenapa nang iki? Iki lho, ana wong arep dorong wedhus piye? Dia betul lho. Bener ya? Yo kan lu akeh kita. Yo satu. Piye sidone? Bocor apa ora iki? Loro iki pira? Ya 2 juta piye? Bisa. Tambahi sithik lah. Lah tambahin 50 ya. Salah. Ora 50 lah. Wes. 2 juta pas. Oke. Asisten. Mana uangnya? OTW. Coba kayak gini, pangan wedhus engko. Wedhus apa karipura? Yo pangan wedhus. Piye sidone? 2 juta ki lho. Ini, Bro. Daya. Yo wis deal. Deal iki. Deal. Oke. Deal. Oke. Oke. Oke, aku tak wedhus tak antar sampai rumah. Oke. Yo wis.
Bisa. Kira kan kabeh congon wedhus wae jane. Tidak. Antuk ya rasane. Sik. Wong terus sing ngadol wedhus ning kene wis muter kabeh nomah. Yo bro. Terus lagi. Otik gantung. Yo ora bro. Ya nek wong moro piye? Yo moro ra jumlahe. Nah, ora penipuan dadi. Yo So, yo togel ngono kae lho. ini aku Lho tau. penipuan barang putih. Iya kontrol ngono kan. Lah duitnya mbok endi? Lah tanggung membangun kandang lu duit sama ndi? Nek duit sama. Dan bangun nih. Duit sama kau atul wedhus penipuan kabeh. Yo yo, Bro. Ya wonge lho ora mbok teri terus nek moro rene lho. Ya kula dadi pawu. Ini maju ke piye utak mulai mbangun nduk. Lah sing bakal wedhus iki. Woi, wedhus paku ning ndi le? Lah dak tenan to. Wis gantung. Wedhus kene ini aku terteri. Dari kelompok kulon ingin menayangkan cerita anak desa. Hati susah Mama.